Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Ibu Emi Sudarwati saking TBM Kinanti Borno Bojonegoro Jawa Timur. Ing kalodhangan menika kula badhe maca salah setunggaling dongeng saking buku modul PJJ Sinau Karakter Lumantar Dongeng kanthi irah-irahan Lili Kangen Ibu dening Emi Sudarwati. Ing taman lokomotif Bojonegoro lagi rame krono tukang jaga taman ngetoki kembang lili kang wis dianggep tuwa. Sabanjure dheweke nggawa kembang-kembang mau nganggo truk uwuh. Embuh ing ngendi bapak mau nggawa ibune lili. Bebi lili mung bisa ndeleng saka kadoan. Atine susah banget. Dheweke keweden urip dhewean ing taman kuwi. Ibu, Lili nderek ibu. Ing ngendi wong-wong iku nggawa ibuku? Bengoke Bebi Lili kanthi swara banter banget. Ananging tukang jaga taman iku ora gagas. Dheweke terus wae nggawa ibune Lili ngadu. Nanti Bebi Lili ora bisa ndeleng maneh. Dina-dina diliwati Bebi Lili amung dhewean. Ujug-ujug awake panas. Dheweke rumangsa kelaran. Aduh. Rintihe. Awak cilik merengil iku wiwit alun. Awakmu kena ngopo Lili? Pitakone Amaris rumangsa kuwatir. Dheweke ndeleng Lili cilik wite lemes lan godhonge alun. Raupane pucet kaya tanpa daya. Lili kangen karo ibu. Rintihe alon banget. Lili, awakmu ora oleh ngono. Ibumu mesti wis seneng ana surga. Panjenengane mesti susah yen krungu kabeh iki. Ayo semangat, awakmu mesti bisa. Yo ngene iki lho jenenge urip. Kita ora pareng gampang cepet nalar. Ujian lan ujian siji mbok siji bakal ndadekake kita sansaya kuat. Bujuke Amaris. Banjur apa sing kudu tak lakoni? Pitakone Lili kanthi swara antep. Ombenen banyu nutrisi iki. Sawise iku, awakmu kudu tetep semangat kanggo urip sak teruse. Nerusake perjuangane ibumu. Ujare Amaris kanthi swara semangat makantar-kantar. Usono Lili gelem ngombe banyu nutrisi. Sithik mbok sithik awake bali sehat. Dheweke banjur dolanan maneh karo kanca-kancane ing taman lokomotif iki. Saiki Bebi Lili wis tukul ngrembaka dadi kembang lili dewasa kang edi. Ora mung kuwi, pranyata Lili uga apik atine lan sumeh tur grapyak nyemanak marang sapa wae. Wernane kang endah tansah narik kawigatene kewan-kewan ing sakiwa tengene taman. Akeh banget tawon lan kumbang kang lunga teko karep nyedhaki.
manggono dongeng kanthi irah-irahan Lili Kangen Ibu saka buku modul PJJ Sinau Karakter Lumantar Dongeng. Kepake malih ing dongeng liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.